Penggalian pun kakang waktu dina iki nganti nimbali marang sowaning sira yayi kumejot raos ing manipun ing ngrayipun Narayana tinimbalan sowan wonten negaring Mandura Kaka Prabu wonten wigatos menapa janjane rada kogel rasaku sarta ora jenak ngelingi sawetara nggonipun kakang nampa triman saka Kanjeng Rama Prabu mlintir ke Prabu ning Mandura iki ingkang ngangka sepisan tak jaluk kanthi banget sira yayi aja nganti ana rasa mesgul ana ing penggaling sira Yayi Narayana kabedhao dodho kula kapendhet manah kula mboten wonten raos menapa-menapa malah menawi paduka Kanjeng Kakawu Prabu saged ngawuningani dhateng batosipun ing rayi Bombong satemah bingah manah kula krana samangke negari Mandura sampun pikantuk pepayung agung enggal inggih menika paduka Kanjeng Kakawu Prabu kuwi tenan to inggih lahir batos ya ya syukur syukur mangayu bagya sekethik jumul yen to pancen kaya mengkono wonten ingkang sateruse jroning pun kakang wis nampa triman negara Mandura saka Kanjeng Rama wis lenggah dampar ke Prabu ning Mandura nanging jebul jumbuh kelawan ngendikaning para sesepuh yen to kanugrahane kuwi wis nyaketi pacobane ya bakal enggal nyaketi kabeh tetembungan kae mau jebul tinemune pun kakang lagi iso ngrasake wektu dina iki mengko sraos kados pundi paduka Kanjeng Kakawu Prabu dawuh ngados mekaten ewoning para nalindra raja Nerpati ing persasat negara Mandura kuwi banjir nawala ing padha kepi-kepi lan kumacara nyedhi marang sakaring kedhaton Mandura kadangku ya lara ireng ya sembodra ya Bratajaya yen peranganing ratu iki mau tak tampik tan wurunga bakal geger negara Mandura sabab akeh sing padha ora nrimakake yen topun kakang meneh wangsulan marang Nalindra babakan wala sembodra nanging yen to tak tampa salah sawiji peranganing ratu liyane ingkang padha ora nrimakake mesti padha gawe geger suduk gunting tatu loro mulo Gandeng Narayana kuwi adiku lanang sing pinter, sing pancen wasis. Gage si Adi ndak suwun supaya ngulir budi ngasah kadewasan. Piye sane supaya negara Mandura kalis saka bebaya. Ingkang pengawak ratu Raja Nerpati ewoning para nalindra kang padha ngayonake marang Adi Mara Sembadra. Narayana. Nyata ngeneng kalanggen. Agar pandan moncar ong tinan ler kekoneng surem soro titan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing menawi sampun pinasraken dhateng ing kengrayipun Narayana kelan ana kula nyuwun pamit gosek-gosek bar menyang endi. Lho, ngestu padha dal paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Padang lan peteng ing negara Mandura pasrahke marang sira Yayi Narayana. Niki ngestaken dawuh. Sanglang yen kriya mangu-mangu-mangu-mangu. Kuto wonten dawuh sinuwun ditimpriksanen sarta awat-awatana Sinarayana lho nggih ngestahaken dawuh kladuk wani kurang keduga elingno yen pancen ngulir budi ngasah kadewasan bakal gawe tentrem negara Mandura pancen kuwi sing tak keparangake lho nggih nyuwun pamit madal pasilan sing ada-ada aja kaya bocah cilik you
Kantya Pala Pandhamya gumulung mangung siring soto Kurawa kambah Ongkesro katitih merut layut sagung Praratu Setyaki wonten timbalan Kakang Mas cumeng glungen anggen kula ngentosi dhateng jengandika Kakang Mas Narayana sowan ngersanipun Kanjeng Koko Prabu Mandura wonten dawuh menapa Setyaki wonten dawuh kurang-kurang bejan negara Mandura bakal linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon Akeng para jenerpati ingkang padha kepengin ngayunake marang kadhangku si Bratajaya. Gawe Kanjeng Koko Prabu aku iki nen bisa gawe resik negara Mandura sarta gawe padhang kahanan negara Mandura. Menawi dipun kelilani kula ingkang badhe nyangking mestakanipun para jenerpati ing mapan wonten negari Mandura. Setyaki wonten dawuh. Ora gampang ngalesorake para raja sewu negara kebareng paduka. Aja adoh-adoh karo Narayana. Aku tak merpeki papan patunggone sarta pesanggraning para jenerpati. Lah itu mekaten kula dherekaken. Ayo Setyaki aja kaya bocah cilik. Kunjing langit kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking jas baliwu poro kadang nalindro sewu negoro ingkang podo mesanggrah ning negoro Mandura wah kakang yakso dewa kakang prabu yakso dewa ana dawuhmu apa aku adimu Sanata Prabu Sura Menggala kabare piye perkara nggone awake dhewe bakal gayuh kawan loro ireng ya nadyan aku Prabu Soca Negara uga kepiye nyadong dawuh ngendikaning Kakang Yaksa Dewa ya Kakang aku uga nyadong dawuh nadyan ora tanpa rupa aku uga melu ngayunake ya kuwi Bratajaya aku semono uga ngayunake marang Bratajaya Yayi Prabu kabeh wae ora tak piji mboko siji nalika aku sowan ngersaning Nata Mandura durung antuk katrangan ingkang gumathok ingkang dadi dasar lan pawadan ingkang bakal ngakoni Rabi Lara Ireng Pura Ratu Mandura ora bisa menehi keterangan. Lah terus piye apa kelakon kowe karo aku kesuwen gune mesanggraone negara Mandura? Yo kaselak rasane Prabu Soca negara kepengin nyedhi marang sekare kedaton Mandura. Wah, najan aku ya wis ora kuat ngampah marang
kubal babaling pepinginan kakang yakso dewa disaronto yang penggalih yaris podo sarembuk kudu tetep bakal boyong marang loro ireng tak suwun kanthi banget peranganing ratu semeniake kang podo ngayunake marang Brotojoyo ing antraning mengko yen ana salah sawijing kang tinompo ndak jaluk liyane kudu nglenggono aja nganti gawe geger. Mula kang sangka kuwi padha diitung wae dina wahyaning mangsa kala nganti temtokke Ratu Mandura. Yen pancen ora ana keterangan ingkang gumathok kowe karo aku wajib nanjihke. Yen ditanjihke ora iso wangsulan bumi angus negara Mandura. Kala narepa Kresna antosa nyokro ring-ring Sang Resi Jahnawisuta mring Sang Resi Jahnawisuta sapa iki nuwun sewu sinuwun ditepungake aku kadang tarunane Ratu Mandura kadang werdane Bratajaya aranku Narayana. Oh, calon kakang ipe. Wah, calon kakang ipe. Wah, calon kakang ipe. Wah, ipe ku piro? Calon kakang ipe. Wah, wonten menapa Raden? Nalendra sewu negara ingkang padha ngayunake marang adiku wadon. Upama ora ana pangandikan saka Kakang Prabu Mandura, tak kira sampeyan kabeh mesti padha mbarang amuk. Iya. Mestine wae ngono. Mula aku ingkang wis pinaringan purba wasesa saka ngersaning Kakang Prabu Mandura supaya meneh wangsulan kelawan sampeyan kang padha mesanggrah ning tepis wiringing negara Mandura. Wah, piye keterangane Raden? Durung ana keterangan babakan Bratajaya, nanging ana patembaya. Patembayane apa? Sapa sing bisa mbedah negara Ndarawati ngrangket Prabu Narasinga mateni sinopatine Singa Mulang Jaya kuwi bakal antuk jodoh Bratajaya. Wah! Mas, kok kedah kados mekaten caranipun Setyaki lonten dawuh wis ora usah dadak melu-melu butuhe kowe ngewangi aku wonten gegayuhan menapa ingkang sinandhi sak lebeting perkawis menika pancen wis dadi pengajaping atiku gandeng dulurku tuwa wis madeg maring ndreng negara Mandura wirang bebarang yen to Narayana ora iso dadi ratu neng aku kudu nglungguhi tembung opor bebek tegese mentas awakku dhewek. Aja nganti semendhe marang panguasane wong tuwa. Dadi ratu ya kudu wani mbedah negara Mboyong Putri. Parembaduka kowe tak dadekke senopati. Nalindra, Nalindra menika mangke wis kuwi urusanku. Oh.
merana semobang wangaruna ati netrane uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kong kini dunga ingkong leru sing bini panco Kepetoking ayam wono mrak mangwuking pagakan Wangagung mugi ngayom mono marang projeng Durawati sak isine yayi yayi si ngomulang joyo wonten timbalan ngadhaw menapa Kakang Prabu semu kagiat sira yayi tak biji ana ing ngarsaning pun kakang krana ana bab ing bakal tak pedharake marang sira yayi ngembet marang kahananing praja para paduka Kanjeng Kakang Prabu paring dawuh menapa Uswatarana Sapta ari kelungguhan iki jeneng pun kakang nyumpena wondening kababar kawursita madyaning pasumpenan pun kakang kaya karawan Sang Hyang Bathara guru ya Sang Wanikmaya paring dawuh kelawan pun kakang ing Dwarawati lamun wis ora suwe meneh pun kakang kudu manjing ana ing kasuwargan manjing ana ing swarga jati tegese kaya wis entek tulising nata ing Dwarawati Prabu Narasinga mula kang sungga kuwi ya Dimas upama ta yuswaning siadi kuwi isih diparingi dawa dening Kang Maha Manon ndak keparengake siadi golek pasuwitan liyaning pun kakang kuwi luwih prayoga lan bisa kinarya ngembat sarta kinarya slana nggone rono tepi kewajiban urip ana ing alam padhang iki yayi sing omolang jaya sinuwun semban kula prasetyaning manah kula sampun jeneng jagat saisinipun bilih ingkang rayipun sing omolang jaya suwita dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Narasinga mboten namung wonten ing jana luka nadyan prapteng delan kula mboten badhe kantun tetep badhe nderek dhateng paduka sinuwun mukti mati kedah sesarengan kelawan paduka Kanjeng Kakang Prabu Narasinga Indrawati Kakang Prabu nyatlangeneng kalangiwan aklar pandhan moncar pinon laraga konang surem sorote tanpa adang kasor lan pacaring purnameng gegono ing tintrim madyaring negari Durawati ing sang nong raden singa mulang jaya nampi panganikanipun nata ing Durawati Prabu Narasinga dadya gidhuh telenging penggalih datak sakoleng mangking mlajar-mlajar wadya kecalan ing munjo atung sanipun sanata Prabu Narasinga beteben sang katebian sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun Waruta saking kudha sang kuru kula yen namutusa tang
Sri. Wadya bolo tanpa tinimbalan sowan. Sewu-sewu kelampatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun. Mboten kanthi kanyana kana kula abdi ingkang jagi tapal wates negari Ndorowati. Saking katebian arantak-arantak lampahing kula nalindra sewu negari. Ketingal gendera ingkang manca warna mboten namung setunggal nalindra ingkang sami alok nedyambanda. Kuwi nedyang rincong paduka Gusti Rosanata ambedhah negari Ndorowati sinuwun. Wadya bala wonten dawuh. Kaya ora sronta Nyai Singa mulang jaya metu tanpa pamit. Tetap para wadya bala ngampingi laku ning Senopati Ndorowati Nyai Singa mulang jaya ya wadya bala. Neng lekas bukit alinuting kidung adung kadereng hamomong pemangun manah rahayu ing sapa ngagelah ana ing babaratan bagon harwaku Senopati Ndorowati Raden Singa mulang jaya. Raden Singa mulang jaya iya. Sopo Prabu Suramenggala. Ayo, ndi Ratu Ndorowati Prabu Narasinga tak bandane tangan tak krincunge sikile. Ora braban swaramu. Bisa mbedah negara Ndorowati langka ana sirae Singa mulang jaya pedhot kulumu parat.
mawur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gong so tetek kaya butula Setyaki kula nen dawuh satriya sing ngamuk punggung bubarake Purawadya Bala kaya banteng ketaton kae kae Senopati Ndarawati kekasih Raden Singa Mulang Jaya kowe tak duwani wonten nyuwun pamit sik aja kesusu to anggere muni wani kok nyuwun pamit ya wis to udare kon meneng wis yaene kok yae inggih Singa Mulang Jaya kae petukno uluren wektu ning gone perang sendika aku tak ketemu karo Ratu Sewunegara bareng Paduka Kakang Mas. Wis to manut karo aku. Diri. Wani to kowe? Wantun. Indra Sewunegara wonten dawuh Raden nyuwun pangapunten menawi paripaksa barisan Ratu Sewunegari bibar tanpa kantenan ya pancen aku ora maido Senopati Ndarawati iki kondang digdaya sekti kalintang jayaning perang yen kowe maju mboko siji kendhitoyot mimang kadangal dewa ora bakal menang kebareng Paduka sing ngayunake sing Mulang Jaya kae adiku jenenge Raden Setyaki. Lha iki bantunen. Ning aku njaluk karo kowe. Gon muni bakake tangan aja ning dada, aja ning ngendilian papan. Nanging penerno ning netrane sing Mulang Jaya. Kudu penerno ning mripate. Oh, ngaten iya. Lha iki ngestaken ta? Mangka to, sendika. Ratu Sewunegara iki gedhe-gedhe ning gombong-gombong. Tak dawuh do mangkat ning semune kok kaya kurang kuat pikirku. Ya. Tak ning sat warga. Semar. Kula. Tindak pundi to, Den? Kula marapo ning Praja Ndarawati. Umbyake akeh padha nyebutake ento negara Ndarawati ketaman parang muka. Inedya bedah negara Ndarawati kagunganing Sanata Prabu Narasinga. Kewajibaning satriya kaya permadi. Kudu keduga mbingkas angkara murka. Sae. Dua lo.
wis Pak, wis setopa. Aku sing entuk penghargaane ora trimo ora omong kok kowe arep golek nama. Wis stop, wis tekan semene wae. Eh badut kowe. Ana wong arep golek hiburan kok ora entuk. Wis mbangane kowe tak tonyo wis. Rasa macam-macam, Pak. Niku sae, Den, niku prayogi. Nek kaya ngoten niku sampeyan netepi jiwaning kasatriyan lho, Den. Lagi arep tak susul ning Saptawarga. Kok si Adi wis nang kene? Kakang Narayana inggih. Nampi pawarta bilih negari Ndarawati ketaman Parangmuka. Raja sewu negari ingkang dadi andhedhah negari Ndaraka. Jiwa kasatyanipun Permadi satemah kados katetangi. Kula badhe lumarap wonten negari Ndarawati badhe bingkas dhateng Nalindra Sewu negari. Kosek to. Kowe ngerti ora to sapa to sing ramah Ndarawati? Mboten, Kakang Mas. Ratu Sewu Negara kae kongkon aku yen aku ijen karo adiku Setyaki tanglamun iso klakon penjangkaku. Mula nganggo karti sampe kok ratu sing do melamar adiku Broto Jaya loro ireng kuwi takon bedah negara Ndarawati. Mengko nek Ndarawati bedah adiku arep tak keke salah sawijining ratu Sewu Negara mau. Nyododo ndidodo wani menehke loro ireng karo ratu Sewu Negara. Ayo, Narayana apa Permadi sing tugel gulune. Lho kok sik kowe iki ngopo to? Kowe iki ngopo? Mangkel. Mangkel perkara? Kowe tau janji apa karo aku? Tau janji apa? Jare arep tok keke aku. Saiki arep tok ombyok Sewu Negara. Kowe wong lanang sing piye? Ora tanggung jawab. Ora sudi ndek Kakang Narayana. Rasutak ndek sedulur tuwa kaya kowe. Ratu Sewu Negara kon nyempal kuwandaning Permadi kena mboyong loro ireng ora ming negara Ndarawati. Semekean. Datine Narayana, saga ora? Saga. Nek saga mangkat to nyuwun pangestu Kakang Mas. Amukku Lungsuram tiwangkara kenggen ler mangoswa kang layon denya ilang pang manise wadananira layu kumaku cemranya maratani ing wastatu arang kranjang sang singa mulang jaya parandene jiwa kasatrianing tansah katetangi ing cipta arsa nandhing kridaning para raja Sewu Negara miwah Raden Setyaki
Parandining mangkene tur ingkang mustatu datang saged ngawuningani dateng gebyaring kadhet miwah sunaring Sang Hyang Surya. Kaya wong wis ora weruh marang kahanan, kaya wong duwe cacat cala hina rambatan Sang Singa Mulang Jaya. Ngliga godha Kyai Wesi Kuning ing Cetarsa sawan ngesane ingkang raka Nalindra Prabu Rara Singa. Sinuwun. Sinuwun. Kula sampun boten sumerep menapa-menapa. Kula sampun boten sumerep menapa-menapa Diwaji. Kula aturi beto godha Wesi Kuning, kula aturi ngamuk punggung wonten ing pabaratan sinuwun. Oh. Negaramu wis rubuh, negaramu wis bedah. Betengmu wis ambruk. Senopatimu wis ora duwe kekuatan, madyabalamu wis kocar-kacir. Kowe mung dadi ratu ijen tanpa rawang. Ayo, aku putra ing Mandura Raden Narayana keduga bedah negara. Bondo ratu mboyong putri. Langka ana dhisik batange Narasinga. Ah, merkencang marudaya papat. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Narasinga, kita lali ya sasmitaning dewa ingkang sira tampa. Hyang Jatimurti pribadi ingkang paring sasmita karan jeneng kita. Lah kok bareng ana Narayana tekan negara ing Darawati, kita malah kepengin ngukui praja sarana kepengen ngedu atas sing balung leting kulit kita mengko mundak nampa dosa balimu marang swarga Nurkastuba bakal kesandhuk kesrimpet awit pakarti kita. Inggih pukulun kula nyuwun pangapunten. Titi wanciwas nekani telas tulis sing ratu Darawati Prabu Narasinga manjing sajuga angganing Narayana ya ngger. Ingkang sowan sinuwun. Sungsurem Tiwangkara kenggen lara mangsa kang layon denya ilang kang memanisi wadananira layu. Kumaku cemranyo maratani ing sinuwun. Sampun kula ketok kadigdayan kula nanging nadyan ingkang rayipun Singa Mulang Jaya menika kagaduhan kasekten ing linangkung. Menawi kula dipun pulosoro saking wingking saking ajeng saking ler kidul witan kulon sedaya ngeroyok dateng kula. Kula mboten saged tumandang karya. Tenaga kula sampun telas, kula sampun mboten gadahi kekiatan. Sinuwun. Kula pasrah bongkokan.
Pusaka ingkang rayi Gadawesi kuning kula aturi nampi. Kula aturi ngamuk wonten ing pabaratan kula sumanggahaken sinuwun. Tanpa tak paringi sasmita tok keprok sirahe nganti pecah nganggo gadane dhewe Setyaki. Sinaksen jagat saisinipun godho menika kagungan kula. Ratu Ndarawati manjing ngono ngangganing pun kakang senopatine Sirna Margalayu gugur manjing sajiwa ning angganing sira yayi Singa Mulang Jaya ya Setyaki. Matur sembah nuwun. Mula Sinaksena jagat saisine wiwit dina samengko yen wis tata titi trem tentrem tentrem kawula negara Ndarawati wadyabala sewu negara kang padha ngrayak negara Ndarawati padha ilang. Pun kakang bakal jeneng not Setyaki kula semanggaken dhateng paduka. Teng rayi nderek mangayu bagiyo kakang mas permati yo. Pun kakang ngaturake panuwun yo Dimas nenggi dawah sami-sami. Nanging Nalindra Sewu negari ing badhe ngayunaken kadang paduka kakang mas inggih pun kakang mbok lara ireng isih njabak ning jabaning negara Ndarawati. Yen kowe tresna karo adiku wadon kewajibanmu tok ulihke ning papane dhewe-dhewe. Sendika ngetaken gawe Liga Yai Sora Maruta linepasaken saking Gandewa jumebret ngumpul ngantariksa dadi angin prahara konta kaprapar ratu sewu negara bali nang papane dhewe-dhewe. Padang kanan negara Ndarawati gegayuaning pun kakang wis kasembadan Dimas nderek mangayu bagiyo. Kakang mas kula nderek mangayu bagiyo Kyai Semar. Kula kabeh para kawula ingkang wis padha mlumpuk ana ing negara Ndarawati mugi dadi paseksen yen to para Ndarawati wis bedah
Prabu Narasinga wis tak telukake. Wondene aku ingkang bisa nolakake Prabu Narasinga mula Ndarawati sineksen dadi kukupaning Narayana. Ah nggih, nggih. Jumbuh kelawan kahananku jagat neksanana wis dina iki aku madeg nalindra negara Ndarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Semar. Ah, sae, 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 sae.